tenon ning pasewakan busana maneka warna peteng Udyana yang panjang sarwara renggeng maneh nara wata obro prabanyo kang sumirat obro prabanyo ora sembrana ta sumirat kenyaring tejo leliwaran lir ki lan sisiring dadet wimbo kegandamre minge katiuping maruto maruto mantu saparan mangambar kunas yatari sedengkang sinewa Masri wes keteka-teka ya aku wong ilahen awi gena mastu purnama sidhem sing gedhe pangapuramu ya siswa-siswaku nganti aku telat nggone metu nang Petrabakan merga aku keturun Raden Janaka ya Raden Permadi padha kanthi harja sak praptanira ana ing ngarsaning Mang sawetara
lenggah mari kelu kadhe moko kenjeming Bantala. Padha kanthi harja sak praptanira Raden. Tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk penemban. Tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat puja-pujiku tak empanono Raden Janaka. Kula pundhingga jimat paripe dayana ing kasantosan. Dikepenake nggone ngadhep nang ngarsane ingsun. Inggih, sampun boten kirang prayogi. Wis suwe. Sampun sawetawis. Sing jeneng wong arep gayung ilmu ki aja kok ngenteni sak jam, 2 jam, 3 jam sedina nek perlu. Kudu dinteni merga ngelmu iku kelakone kanthi laku. Lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangegese dur angkara. Inggih. Dadi kok arep entuk ngelmu kudu nganggo laku ngenteni marang guru yang bakal menehi ngelmu. Inggih. Iki wis tak siapke ngelmu kanggo Raden Janaka. Menapa menemban? Ya kuwi koran iso malik dhuwit. Iku aja tok anggap sulapan. Nanging iki ngelmu sing ora saben wong duweni. Inggih, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Diprayogake Raden. Sampun boten kirang prayogi. Anakku siswa Raden Werkudara padha kanthi harja sapratamu. Slamet aku ora ruwan sewiji apa. Astra Jingga guruku aku ngaturake basaku katura. Tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanono. Tak gegem dadekake jimat. Prayogake le jumeneng ya. Yo wis ora kepenak. Mbok dijajal sekali-sekali lungguh. Ora iso. Ya wis nek ora iso aja dipaksa. Raden Sencaki padha kanthi harja sak pratamu tansah nangganing kawidadan peremban. Wilujeng bekti kula kunjuk. Tak tampa gawe gedhening atiku. Sawise kabeh padha setata ana ing jroning pertapan. Iki jroning pertapan iki kabeh para siswa-siswa saka pirang-pirang grup ing padha rawuh ana ing pertapan Pring Sewu. Ya kuwi saka PWKS kene dhewe. Sobat ngebiar. Sobat ngebrok. PWKS Jabodetabek lan kabeh wae sing padha rawuh. Akeh sing padha siswa-siswaku sing padha saka luar kota. Inggih. Iki bebas wae omong-omongan iki. Ora kaya rasa kaya wayangan biasane. Bubar jam 12 ya apik, bubar jam 11 ya apik. Bubar jam 1 ya apik. Inggih, penemban. Ora bubar ya ora apa-apa. Dina iki acara ya kuwi mahargya. Anniversary. Yuni iki wedok. Anniversary iki lemu ae. Wedok lemu ae. Ingkang sepisan, mula kabeh siswaku padha tak lumpukke padha. Bakal tak paringi sesorah wewarah. Apa to sababe kok iso dadi kaya mengkene? Iki hasil jerih payahe para siswa-siswaku, para cantrik-cantrikku yang memang wajib diacungi jempol. Meh wae muni aku. Ngono. Sing sasuwene padha berusaha wiwit saka awal ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dulu, bersenang-senang kemudian. Inilah hasilnya. Karena hasil perjuangan para-para sing padha wis kebacot apa anu jenenge kuwi. Berjuang demi ya kuwi
Bosku. Sopo? Guruku, maha guru. Kowe dadi siswaku, aku gurumu ning aku sing ndek guru jenenge maha guru. Iya. Ya kowe pokoke ora tak sebut jenenge. Engko ndak kowe genti Suwitandana ora Suwita aku. Aku kentekan siswa. Iya. Iso dadi suwijining apa ya? Apa mergo rumadang iku ya? Rasane kaya piye ngono. Iso dadi mujudake cawet Channel. Sing paling akeh sing padha sekap sekrep. Iya. Mudar iki sing teruske lakon mbok pecah ndase iki kok. Nek aku arep nyoba karo wiyaga-wiyaga kuwi tak gawe lakon iki kira-kira engko iso do ngarang lakon apa ora. Dadi berusaha ngarang lakon ora. Lakon sing wis ana dicakke. Kabeh iso. Ngene iki engko tak nek dayoan sapa terus apa jenenge engko critane piye sak teruse piye aku arep ngaso karo Kudara. Yo, ora apa-apa. Kesonan aku nek ora demi rombongan-rombongan baju barat iki gembang aku. Ha tak nggo ngaso padake. Iya. Larang suaraku iki. Ha iya. Ben awar arman aku kok. Arep gleleng aku arep. Nah saiki ngene. Iki do semangat iki ngeto do entuk dhuwit ae. Entuk iki cocok do padake do sambatan ora Pras. Lek ngudak wedang mengko Pras. Kowe iki nyinden kok padake nang angkringan. Apa to sababe kok iki tak lumbuhke mergo iki mengenang anu kok mengenang. Memperingati hari ulang tahun. Nah, apa to sababe kok diperingati bareng-bareng? Iki ngene Werkudara. Aku ki sering melihat utawa kerep delok suwijining brahmana sing maune kondang kawenang-wenang. Cantrike akeh. Terus bareng brahmana kuwi wis ora kondang utawa wis ora ana. Cantrik sing padha suwita kuwi do tengklelek ora karo-karuan. Mula iki gawe ya kuwi manut karo ombyaking jaman saiki. Streaming. Streaming ki apa? Streaming iki kathok sing kaya rendan ngene lho. Wah, kok ora ora to rendan. Durung. Sing kaya saringan tahu kae ning dienggo kathok. Kuwi streaming. Streaming ki apa jenenge? Iki iso dipancarke tekan luar negeri, tekan ngendi-endi terus akeh sing padha subscribe terus akhirnya awak dhewe entuk royalti saka Pak YouTube. Nah, duit royalti iki nek saya suwe iki iso dienggo penguripaning para cantrik-cantrik kuwi nek wis do ora nabuh. Nek wis do tuwa, do perot. Ana sing lara barang. Ana sing ngomongi ra cetek. Kuwi sesuk bakal tetep entuk duwe. Sinden-sinden barang ki nek do ora payu, elek rupane. Saiki do gleleng ayu, mripate dinae biru-biru iso blalang-blalang. Idepe dikai apa jenenge idep pasangan iso jentit. Sing ora ndek bokong kok iso bal iso jentit. Sing kurang gedhe disubal iso gedhe. Kuwi kabeh sesuk nek wis tuwa ki wis bakale ora kaya ngono. Mula aja-aja gleleng. Selagi masih bagus utawa cantik ki aja-aja gleleng. Sesuk nek wis tuwa wis ora ana wong ngejak nyinden, keluar plaop nang omah. Kemulan udung serbet kaya aku ngene iki. Wis ora ana wong gatekake. Lah kaya ngono iki perlu diperhatikan secara finansial.
Ora usah bingung lho, kowe dandan Werkudara dandan Janaka kok omah kaya ngene iki ra usah tok gagas. Iki pancen niatku ora tenanan. Inggih. Mekaten. Nah. Ya kondur ngedaton yo. Dereng-dereng kok kondur ngedaton. Ha iki kan bahas apa wae coba jajali. Penemban. Apa Janaka? Kula badhe nyuwun priksa. Sangkan paranipun tiyang gesang menika saking pundi? Wah, pertanyaanmu wayang banget ya. Sangkan parane wong urip iki saka gua garbane ibu. Wis ngono wae. Kenging menapa saged gesang Diparingi karo sing kuwasa. Gusti. inggih. Suwene sangang sasi 10 tahun. Sangang sasi 10 dina. Kuwi mapan ana ing kandutan. Bapa maringi patang werna, ibu maringi patang werna. Bapa maringi sarwa kasar, ibu maringi sarwa halus. Terus diparingi sukma mula terjah wujute menungsa. Lho, Bagong nek muni ngene iki kok apik banget. Mbok menawa. Inggih. Matur sembah nuwun. Werkudara arep takon apa? Tirta pawitra maning suci. Tirta pawitra maning suci seprene aku durung ngerti tegese apa. Tirta pawitra saka tembung tirta pawitra. Tir kuwi iso ireng nek dileleke kijing. Mula wong urip ki aja nganti tumindak sing ireng, tegese tumindak sing ora prayoga. Iya. Tatanan uripmu aja nganti grusah-grusuh nggone nglakoni urip. Pasuryan kudu sing bagus, aja mung pasuryan tok, ning tekan ati kudu bagus. Kuwi saka tembung wiguna tumraping sakpadha-padha. Tra kuwi saka tembung trondol. Wong urip iki kulinakno resik-resik. Aja dingudawa. Tegese aja dawa pikire ning sing cendhak ning migunani. Iya. Tirta pawitra mah ning maju terus nggone ngadepi urip. Maju ya karo madang barang. Aja nganti ana tembung ora, ning tembung heeh. Heeh ki tegese heeh. Heeh ki nek iya, heeh ki nek keplenet. Heeh. Ya. Mah ning pikire. Kudu ning ing sabarang tindak tanduk. Kuwi asu. Sing kirana kewan siji kuwi. Mergo nek kowe ngrasuk agama sing pungkasan aja nganti diambus karo siji. Asu loro piye aku. Kudu dibasuh nganggo wedi. Nek ora najis asli tenan. Iya. Ya gek ana daya ya wayang apa wae to, Gek. Goleke daya sing kira-kira angel engko le mbutulke lakon men do mumet sing neruske aku. Sapa sing arep teka? Lho. Kae kok ana sing ait. Sapa? Lho, ora pati duga malah kok pertapan kene ketekan buta cakil ki ene ngopo kae?
Aswita karo Bagawan Astra Jingga. Lah kok iki aku ketemu karo satria sing saben dina mateni karo aku. Wah, tobat. Nanti ana satria kaya ngene iki aku ora trimake. Bojeng iblis lanang padha sesekal. Sabar. Bengi iki Janaka karo Cakil tak damekke. Aja nganti padha regejekan. Buta Cikal, Cakil. Buta Cakil sing sabar. Kowe ngladah. Bapa Penemban Kelilang ngono. Buta menika kula dawahi pusaka. Janaka aja kaya ngono Janaka. Apa ta gunane wong congkrah? Pancen antaraning Janaka karo Cakil iki mujudake sawijining filosofi. Apa ta sebabe Buta Cakil iki mesti mati. Merga watak Angkara iki mesti kalah karo watak becik, ngono. Ning apa ta? Apa ya elek nek watak Angkara iki tumuli sadar. Eling karo Purwadasina. Wis saiki ora usah sapa ngalas nyegati satriya-satriya. Sapa Manyabara. Nyegati bakul-bakul. Ora usah nyegati satriya terus. Jejer ngono kuwi ora damai. Aku dhewe kisruh kok. Arep ngopo iki? Kowe acara nemen kula suwun ngesu katuku Penemban. Sawise karo wacanipun ngabdi kandha wadana Penemban. Ana apa Buta Cakil kok kowe sowan nang pertapan Pring Sewu? Mungkin totos ring kawulingan kula menika kula nuwun sewu Penemban. Kula menika bingung perkara apa? Kula menika sampun mados sawijining tiyang pinter, tiyang ingkang pancen ngertos dhateng menapa kemawon nyatanipun boten saged ngaturaken menapa ing sampun kula aturaken dhateng medhunipun Penemban. Kowe arep takon apa? Kula badhe nyuwun pirsa dhateng Penemban. Bapak kula ibu kula menika sinten Penemban? Wah, iki lakone Cakil takon bapak iki. Fenomenal ini. Kula kepengin apa padanipun bapa lan ibu kula. Kula kepengin nyembah sungkem kaliyan bapa lan ibu kula Penemban. Lantri paring dawuh menawi kula anak-anakipun dewa sinten menawi kula anakipun prita sinten menawi kula anakipun beratus sinten menawi kula anakipun alus sinten Penemban. Sabar ya. Santai. Wah, angel tenan iki. Satenane kowe takon kaya ngono ki apa tak pikir. Niki sampun. Kula menika minangka kabar bilih wonten ing pertapan Pring Sewu niku wonten mereka yang nampuh kilo-kilo. Iku menika pun Astra Jingga. Mereka mriki kula tebih-tebih saking Wanati, Brasara, Wana, Kamyaka, Wana ing Grandayana, sedaya Cakil kula kelembakaken. Sasamune ora pacakane kula Cakil ing paguyuban Cakil Indonesia menika. Tumuli kula rapat. Lajeng kula sami-saruja bilih badhe pados tiyang sepuh inggih menika bapa lan ibu kula. Menika sinten Penemban? Menawi atuh Penemban saged ngendikaken tiyang sepuh kula, bapa lan ibu kula. Kula janji benjang boten badhe sapa wonten ing wana malih. Kula janji sapa wonten ing telenging wana. Boten badhe cegat para satriya. Nanging samangke kula badhe ayo pokokipun pados betap laning sae-saenipun. Werkudara? Iya. Piye iki ngerti ora kowe? Bapane mbokne Cakil iki sapa? Wah, aku dhewe ora ngerti. Janaka Menawi saipun dipun percaya kemawon. Sabar. Terus Cakil kok pengen mateni wae lho. Mbok mateni radio sing ora ana hukume. Nggih. Sajaipun menika sampun boten saged dipun ajengaken. Menang. Kemana kalau cuma ada jalan? Kados pundi menapa paduka menawa saged ngendikaken tiyang sepuh kula menika sinten? Bapa kula menika sinten? Ibu kula menika sinten? Nami menapa saged ngaturaken adhire panjenengan menika dados sawijining pendhita ingkang mangertosi gadah tantri ingkang kathah sanget. Jebul pinanggipun paduka menika sawijining pendhita ingkang ngayawara. Pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Ingkang kathahipun pendhita ingkang kondang kaluka kondang. Nang nyatane panjenengan boten saged ngendikaken pundi tiyang sepuh kula. Tiyang kula menika menapa kawula limrah, menapa narendra, menapa pendhita, menapa yaksa, menapa sinten kemawon.
Kula nyuwun Jawa Perman, kula nyuwun Jawa hanya. Ngene ya Cakil. Iki pertanyaanmu pancen angel. Lan ora sadeng wong iso jawab karo pitakonamu. Piye? Mula kowe tak dawuhi supaya ngenteni nang jabaning pertapan. Lho ana. Ora lah salah. Kowe iki tak kon jaga ning jaba pertapan malah lho dalah. Piye? Engko sabubareng apa pasewakan pertama niki aku nututi karo kowe tak wene keterangan bapakmu sapa ibumu sapa mengko mendong para pamirsa iki Cakil iki jatine anake sapa mergo sebenarnya ya urung iso dibuktekke Cakil iki anake sapa wah alah nangaken sapa jeneng sopan kula menemban kula nyuwun pamit mendangi yai ngentos ing ayabaning pertapan yang ngentos sinten perman Astro jingan perman bapak kula menika sinten ibu kula sinten aku radong ngomongamu matur sumanuwun nang pinjan kula nyuwun pamit tambahan mestinan nyusul koprok watu mudar wis ana ge metu kono iki saken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik lho niki nyuwun pamit nyuwun pamit nyuwun pamit piye kae tatake gamelan kok ora nggo gamelan wola Nyuwun pamit badhe kula ajar duta Cak. Kosek Janaka. Kosek aja kesusu. Ha iki gandeng mau aku ya kudu manekung saning Gusti. Piye to carane supaya aku ki ngerti bapakne Cakil kuwi sapa? Nek perlu aku arep munggah kayangan. Lho wis tak nehi trontong-trontong pepadang iku teruse. Ning saisa-isa Cakil mau kono mulih. Mergo nek ora takon mulih ora ana konflik. Sarampunging adegan iki. Yo wis toke dawuh. Raden Sendang ki mangsa Baranga Ngestaken dawuh. Raden Janaka mangsa Baranga Inggih, ngestaken dawuh. Wah, cenek ta iki? Inggih. Ora ngerti lek mlebu dadi abdiku kok dadi kowe metekut nang kono. Inggih, Premban. Kula dados sakti panjenengan. Heeh. Iso nyanyi ora? Sampun mboten. Nyenden niku ki mboten. Wah ya senimu ilang nek carane ngono. Inggih. Piye kabare sampe to? Pengestunipun sae. Bantalku isih tok simpen ora? Tase nak. Heeh. Kenangan kenangan indah. Aja tak ilangke ya. Kae pokoke tandha tresnaku marang sliramu. Inggih. Walaupun kita sekarang sudah tidak bisa berdekatan lagi. Tapi hatiku tetap untuk bokongmu. Inggih. Asem ora kaget aku mulane mau aku liwat tak lirik-lirik kaya weruh wajah iki wis apal aku. Kaya rupane iki gulumu dawa banget dasmu cilik. Nah, lu mau wedok apa kowe? Gulune dawa banget sirahe cilik kaya pentolan korek. Inggih. Wis ngono ya? Yo. Ya bubar yo. Ya yo. Kok kudune kok ya yo. Monggo menemban kula dherekaken. Bubana kang padha sebah ingsun kondur jroning pertapan Puri Nirmala. Inggih menemban. Sabebian wau to. Kaya wis paripurna sabaning penemban Astra Jingga kondur ngedaton.
Jedruk. Saking gambar pertemuan regedeg. Katinon saking Mandrawa kaya gangsaran trandane. Rep tak tak tang. Lirik. Sindene ya. Terus tak. Ngene wae rada aneh-aneh. Wah alah tenan. Kok bae ngono lho senenge lega aku. Udus. Sithik kaya jual mahal. Biyen ketok apa saiki ketok apa? Nek wonten dawuh tonile ditutup bae kan. Ndak mung donggo gojek, tonile ditutup. Ayo sing dandan timbuk cange dadi urung. Sampun. Sampun. Nggih metu adegane pindah limbuk cange iki. Diseseke. Terus sesek. Men penonton mlumpuk. Ya terus.